Assalamualaikum. Iki Cici iki guys, iki areke guys. Malam mingguan nih Kang Sebo. Mas jajan sik, Nduk. Sing dikasih kok kidul sing gendaan kok. Iki ne. Oh nek kene iki. Mbak jajan, larene, Bu. Sik tumbas jajan iki lah. Sing ndi, Nduk? Oh, sak mungkur-mungkur terus ana arek gendaan. Iki nak. Lah napa itu? Cewek. Oh. Nih tunggal. Areke nangis areke, guys. Ayo, guys. Sing kidul dia Nangis areke kita. guys. Ini kan wong gendaan. Nggih, tunggal, Bu. Balik. Mangatos sih. Kali niki. Kali niki tunggal. Areke ngamuk areke, guys. Pa. Kopi. Nggih. Kopi lho. Kopi apa? Kopi ireng. Ikut kon neng aku. Terus kon neng. Bengi nek teko. Ya kowe ah. Nek rewel arek Ibu. Nggih. Kene apa? Gak apa-apa coba kali piye. Arek rewel areke. Jak malam mingguan gak gelem. Lah yo. Nyendok jajane, Nduk. Areke ngamuk areke, guys. Hah? Nganu desa apa jenengmu? Dayak. Dayak. Iki jenenge Dayak iki, guys. Cowok jomblo, guys. Ini gazebo iki, guys. Malam minggu ini sepi. Kok tumben sepi ya, Pak? Areke ngamuk areke, guys, gak main. Neng di, Mas, aku jalan-jalan ke Mama. Apa sih ngombe kopi lah, cantik. Nah, cantik. Ya Allah, isine kok sak witi eram iki. Areke ngamuk areke, guys. Ngomonge tak takoki kok. Wah, jadi ndak apa ya. Duduk ini. Anakku ngiler sambil kenapa apa ya? Kok petang kayak gitu. Cece kasih boy. Mau cece, guys. Tak jalan enggak sibuk. Pa. Ini loh. Ngamuk arek iki. Arek iki ngamuk arek iki, guys. Gak main, jak jalan-jalan ngamuk. Pulang, balik. Jak balik arek iki, guys. Iki, Jeje iki nakal Jeje iki. Saya pulang yuk. Lanjut, guys, arek nesu, guys. Jangan lupa odong-odong. Dok, cantik. Jeje. Rame banget, guys. Sari rame. Sampai deh paling gregetan nih mau. Gak ngerti sampai ning kono mau. Sibuk karo Pak Tinggi. Sak nih, guys, mulai, guys.